keplek. Amit gak apa ya ning? Panjene sesuai anake Mak Tin iku bocor alus. Ana tangga iku ngomong amit ta gak. Wong kandhane gak percaya tuk. Mi, kula sida. Surabaya. Piro? Iku plat nomere wong-wong iku apa? Oh iya kok beda-beda. Plat nomor iku ana sejarahe to. Kaya Jakarta iku B. B. Kenapa kok B? Karena Jakarta iku Batavia. Madura Duro. M. M. Nah. Lale Malang N. N. Apa iku N? Ngalam. Diwalik cak ya. Lho, kono kan basane wali ah. Iya. Lale Surabaya Surabaya. L. Lah Surabaya. L. Lah Surabaya. Iya. Iya. Sidoarjo. Wi Sidoarjo. W. Oh iya cak mangkane. Anu cak. AE. Medion. Oh iya namanya tanggane ku cak. Telungagung, AG Telungagung. Dadi kongon budal. Ya, Surabaya, aku bangga jadi arek Surabaya. Surabaya, Surabaya, kotaku asik dan selalu nyaman. Ayo bareng-bareng kabeh. Surabaya, Surabaya, aku bangga jadi arek Surabaya. Wingi gak teko tanang kelurahan. Tiga. Anakku iku lho, sikile gatel-gatel tak gawa nang puskesmas. Ya mbek bapakne po orek. Iyalah rek kaya gak ngerti bapak ae. Nek esuk iku turu sampai sore melek sampai esuk. Sore iku tenggawane nang warung kopi kono rapat. Wong lanang ngono aja dimanja. Ngerti? Esuk tangenono. Wong wedok ngerti repot tandang gawe, umbak-umbang ngramti wong anak. Durung masake. Wong lanang ngono tangi-tangi njaluk kopi. Sereten. Lambene remeten. Wong lanang males-males, gak ngerti wong wedok soro. Lah iya, jange tak ijolno. Dijon apa brambang? Lho, kan gak maca tanang undangan niku. Memberantas kemiskinan warga. Ku programe pemerintah memberantas kemiskinan. Oh no. Nang ndi? Nang ndi? Tak tola-tole. Dah, nang ndi? Kan sesuai anake Mak Tin iku bocor alus. Ame tak koyo wedhus jrunu lah ditakoni tola-tole. Oh nang ndi tok? Ora ngowo kopak. Mergol. Lang aja. Anake wong kon gawe rasan-rasan kon kapi entah. Kon dhewe gak bener uripmu. Anggur-anggur rasan-rasan wong. Ngono iku apik ta? Anakku iku terbaik di dunia. Gak Mak, aku lo ngomong nang iki, anek Mak Tin iku lho
tambah suwe tambah ganteng. Ika mereka cek cerat. Kon gak iso kon ngomong ngono. Kon mah gak ngomong ngono cerat. Enggak. Sampean salah krungu. Salah krungu. Enggak, aku denger sih anakku gen. Ika wong arek gandengi sak dunia. Ngomong aneh mati lho tambah suwe tambah ganteng. Prek percaya kon ngomong ngono nang. Percaya. Gak percaya. Enggak. Niku tak anake. Kandhani kene gak ngomong apa-apa. Surabaya, Surabaya, aku bangga jadi arek Surabaya. Ini apa kok gak teko nang kelurahan iku? Oh, enggak. Itu Cak Suro. Ada kerjaan Cak Suro. Kerjaan penting iku, memberantas kemiskinan iku. Oh, membatas kemiskinan. Wonten napa Cak Suro? Kok wonten napa? Iki Wak Lurah wis diomongi kabeh wali kota memberantas kemiskinan iki program pemerintah. Berantas. Kemiskinan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nang ndi? Unta. Sida iki lho. Oh, Cak Suro. Anak itu pusing-pusing kepalanya. Aku sing delok kon malah pusing-pusing, delok sitok pusing-pusing. Oh. Kabeh pusing-pusing. Oh, enggak Cak Suro. Sidak, Dok. Unta. Dok. Nang ndi? Unta. Pusing. Anak Pusing. babi hutan. Soplak. Pusing, Mbak kelihatan. Dok. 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 Cok iku gerang jajan tok omahe wong tanpa permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sitok nanti, Mak. Kano. Gue balik duit cari. Lho. Aku janjian nang omah ya, Mak. Ya karo. Udal ket mangan bisa. Lho, ya oh. Udal ono. Balik duit. Tok. Kano. Kapan iku sing temen ta? Wong kandhane gak percaya cuk. Yo, Kano. Kamu kok pedot dulu kan. wis janjian gandang manuk ini. Kano. Yo manuk. Gandang manuk lho gak pira kanggo kan tak Oh gandang. iya, gatangno iya. Akeh yo kene. Endi? Tok. Oh, ini udah dikandani kok gak percaya di panjenengan sih buat nyai. Pun panjenengan pun. Kon pengaruh gak? Arek kok biasa temen anakku iki paling apik paling nurut. Koncone iki sing gak karu-karuan dadakno. Ayo. Ayo balik rene maneh yo. Ayo. Ayo. Ajar temen kon. Surabaya, aku bangga jadi arek Surabaya. Mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate. Asik. Sing bisa anane sing penting ro kowe. Tekon di panas-panas rek, koyo pelatih senam. Iya, iki mari pelatih senam gawe meneh lho Oh, karnaval. pelatih fisiknya nih. Iya. Fisiknya. Sampe gak iku ta, gak ro gosip. Gosip apa? Lho alah rek wis rame nang gone karangan lho. Apa? Sido telung dino iki gak mulih.
Mak rek goleki. Sidone Mak Tin sing plunga-plungu iku ta. Iya, gak mau. Walah. Wis dibancai, wis tahlilan. Mulu nang ndi mosok dibancai wong golek. Durung ketemu. Iya, gak mule telung dino iki. Walah, arek iku dikarung sapa yo? Mosok arek iku gak plongo-plongo yo. Dikai es krim to, es krim. To permen paling katut. Wong arek panjenengan gak ngerti apa-apa yo. Iku lho, maing goleki-an. Sak kampung umek lho, sampe gak krungu. Nek dalu iku yo bengi totokno ngene lho. Ting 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 ting. Iya. Wajar-wajar. Bekne di sini tuh galbo yo iso. Iya, soalnya kan Soalnya arek kurang ya panjenengan kurang bakar iku. Bekne gowo pewe iku totokno teng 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 kampung. Mun metu kabeh ono panci, ono gandang. Ngomong kabeh. Ayo, ngomong opo sih? rasane iku ta. Karena aku berdoa Ma, iki lo ngomong anake Mak Sido sing ganteng, gak mulai telung dino. Iyalah, ayo berdoa Al-Fatihah, Iya, cek Mak. nang ketemu. Selamat, mulai selamat. Pinter male omong arek iki lambe karo balunge yo ngene. Iyalah Mak, gak Mak. Ojo mbarai, Mama, aku ojo mbarai aku dadi watu lho yo. Ojo mbarai aku kendel ambek wong tuwek lho yo. Aku ku ndongakno Sido. Ayo didongakno Sido. Anakku iku tak sekolah nang Korea. Operasi Korea. Operasi Ususnya buntu. Operasi usus nggak Korea kan ngomong hilang. gak setengah rolas. Salah. loro. Setengah paham, Mak, salah paham. Wong-wong iku lho goleki Sido telung dino gak mule. Kan nang kampung iki lho, Mak. Sampeyan kocok salah paham. Nang kampung Apa, iki rame Sido iku telung dino gak mule. Ngono lho. Perketek. Telung dino kamu. Anu. Lho yo. Hah? Wis gak ngurusi kon. Wis. Sido. Preketek. Preketek terus. Didungakno sembarang preketek. Tanya anake koplo. Colak-colek pengapengo. Ono wong ngomong gak trimo. Alah Mak Tin, saking sampean tuwek ya gak tuwek ngono tak tandangi sampean. Aku dilokno terus diumumno ndok wong kampung aku raja gosip, ratu gosip. Saking sampean tuwek sampean yo. Pikir aku gak wani ta? Hah? Oh. Wis Panas. Makanya aku mikir tuwek. Aku iso dadi watu, nek kendel-kendel. Tapi kurang ajar iku tambah sulit. Aku kok omong ndok kampung. Sido, kon iki nang dialo nak, parang telung dino nak. Nani yo nak, konting kamu gak karu-karuan nak. Ketemu luwe nak. Sido, kon nandi nak, ndok omahe sapa nak. Ya apa re, telung dino gak ono mulih. Ya apa iki? Pokoknya aku melarikan diri aku. Gak ngono aku. Bolak balik ketemu demit iki kok. Kon apa blakar arek niku? Kulo melarikan diri. Ono pojok ado iki lapo nang Surabaya Grand City iki. Melarikan diri mi kulo mi. Melarikan diri apa maksudmu kok? Nih iki lho. Pak Lurah kate memberantas kemiskinan. Api iku Pak Lurah memberantas kemiskinan ku api. Apik ya apa sih mi? Program pemerintah doyo ono memberantas kemiskinan. Memberantas wong sing gak duwe penggawean, apa maneh sing nganggur iku diberantas kabeh ancene. Enggak iki kate nandi tujuanmu? Kulo kate minggat. Besok kulo. Minggat karepmu ya apa? Urip kulo niki engko nek diberantas kulo mati ambek. Hari iki kon keplek toko kandungan kon. Sing dimaksud memberantas kemiskinan ono wong miskin terus dipateni, ono wong miskin dipateni. Gak ngono. Bol dobol. Kon kok urip kok gak katut gak ajarmu dia dipendem kon. Ono kapan keren iki
ini begini kok. Kemuritan aku sesuai ku. Minggat ae mi. Tadi kon mek minggat ya lo diterno iku gak minggat iku jenenge pamitan tiket kon kuwi ya. Timbangane kon ilang nang Surabaya, gak ketemu pocok parane. Ayo mel aku. Menengo. Wis ayo. Ayo. Ayo tak gendong. Ayo cepetan. Oh, gak marani emakmu ah, bebemu. Oke, kene tak tumpakno kene. Kon numpak apa le? Mbake ku adikku ya. Ojo nandi-nandi. Kon pancet nang kene ya. Kon iku keblek gak mari-mari. Istilah memberantas kemiskinan kok kabeh dipateni. Nyempek di Surabaya. Kawan kon tak buat nang ngarep. Mi, kula sida. Sampeyan jak minggat nandi? Pompong gak ono sapam. Tak buake nang keputih tak cekek lapin sos. Kan Jakarta mi. Iya, lah itu, kon iki nandi sena. Ono apa? Ya lah bari kamu tuh situ ta. Lho Kak, anakmu jam piro? Lah, tolong dina iki lho gak mulai mpu ambek sopo. Ngancen anakmu gak jelas, Ti. Iya, tapi yo gak kena dicegah iku lho bari yo. Tapi wong anak yo, Dik yo. Masih kari dalu ngambek entut yo kon tangi. Ya iya, panjene ya iku sing duwe ngarep iku mang kurang sak jam iku metu iku mang liwat mburi. Karo ta? Gak metu situ ta. Kanca-kanca nang jakir kono. Waduh, gawe koso ta. Gabung hari Waduh, aja kan Gabung aja, iki. Ya.